Malam ini kula panjenengan sedaya insyaallah didemeni kalih Gusti Allah, didemeni kalih Rasulullah keranten panjenengan sak menika malam hari ini nderek ngaji, nderek hadir wonten tengene majelis pengajian, hadir tengene majelis sholawatan dalam rangka cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Katekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji katekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji ngaji tansah dadi kekarane insani wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo ya saiki jamaah sing banter sing serentak sing keri sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo sallu ala Nabi Muhammad katekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji katekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji
haji bakal